Bismillahi assalam wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten sedulur wetan kulon lor kidul. Kula iki kemban duta wirana. Yen duta kongkonan wirana. Wirana iku pengucap. Kula iki sanes ucapane kula kiambek. Kula iki kengken ngucapaken ucapane buyute sing duwe najar. Iya, ucapane mangkene Kang Dimas. Riwe Jawa. Buyute ngomong ki kiyen buyute sing duwe ucap, sing duwe najar. Kosia lamun nyawae panen, kosia lamun panene bagus ora keserak tikus. Oh, buyute kok gampang panen bagus. Nyunati putu neki arep tek tanggapaken singa Depok Kristalia Nada. Singa nasapa ne Jawa? Singa ana Raden saping ini. Iya benar. Dari ini mantas sing sandiwara orang dari Raden. Iya. Wah. Berisik. Sekian alhamdulillah. Buyute ucapane dijaba sing pangeran. Sing pasti ne ucapane dikabul ning Gusti Allah. Paribasane dedonga saben bengi, dedonga saben dina, alhamdulillah panene bagus. Ko sekian wis bisa nanggapan. Paribasane mau ucape, dawa-dawa ucap, ora dawa se omongnya nguwong. Sekian tebas mawon Kang Dimas ya. Paribasane wis kesaksenaken wetan kulon lor kidul tangga wis saksenaken bahwa Kristaliane wis hadir. Sekian ditebas mawon. Paribasane manusia ora diutang, ora dewa orang utangaken, ora aja nagi kelas saban dale, aja nagi dilan prapatan sekar kentar kagawane angin kentir kagawane banyu segede sereng yang surpe ngulon beras kuning bebawuran bubar luar wur oh alhamdulillah. Ucapan basa mau sing buyute wis alhamdulillah. Wis kelakonnya wa. Oh, wis kelakon kabeh wis kelaksana. Ya. Paribasane utang basa dibayar karo nyata, utang janji dibayar karo bukti. Ya bener. Oh, alhamdulillah wis kelaksana. Mau sementeng ucapannya kula, kula mas kaya-kaya wong adang ora bisa ngomong, dipaksa kayak ngomong yang bubri-tambri-bubri itu gemeng konon. Ya, ya, wa. Wis semonton aku ucapannya kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Kang MC monggo. Tenang Kang MC.